Omar Bekso. Omar Bekso, asik. Oh,
saged nyanyi, sagede nabuh. Nggih. Wiro Pradangga. Wiro Pradangga. Ibu-ibu PKK. Ngaten. Nderek gabung pundi Bu Dejinem? Nderek gabung pundi niki? Peranan apa? Ombakan wonten? Ombakan. Ten Boyolali. Ngombakan tak kronik Boyolali. Pentas wonten ngombakan tanggal 17. 17. Iya. Sekalian jangan lupa saksikan tanggal 17. Bu Jinem mau tampil di ngombaan. Okay. Jangan lupa seluruh Indonesia mensaksikan atau datang langsung ke ngombaan ya. Subscribe apa iya subscribe. Subscribe. Nggih, Bu. Sampun. Nggih, ginanjar sehat. Nggih. Nggih, mugi-mugi sehat, panjang yuswa. Allah kok melu-melumu. Patune. Ijik, sithik. Iya. Mboten. Saiki omes iki si Dora tetah wis diomongi kurang sithik ngono iki bocah-bocah iki iki denteni lho penyanyine rada mening ngono he mening apa lho menenge ndelongop ngeces ngono ya lho emang tak gawe ngono Mas lambemu kurang demes ketok Dik ora piye tang demesno Eh bojomu nonton engko nek nesu. Bojone yen iki rapat eroh tenang wae. Tenan amin yo. Lah wong turu kok ngawur iki. Kurang ajar. Ayo. Sudah siap semuanya bareng ya. Dedek mau nyanyi dulu. Kang Siti. Saiki omes kawat. Pacokane dhisik jaman SMP.